Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukru lillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina maulana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah, amma ba'da. La hawla wa la quwata illa billah. Sedaya para kiai, para alim, para ulama, para habaib, wabil khusus khudama'a hadzal ma'had, Kiai Zuhri Wafa, Mas Kiai Fahmi, Mas Kiai Zadun Najah, sedaya para rawuh, para wali santri, rencang-rencang ingkang sami hataman, lan sedaya para santri wonten pondok menika. Alhamdulillah wonten dalu punika kita saged pepanggihan, saged silaturahim. Mugi-mugi estu-estu dados silaturahim ingkang makbulah indallah subhanahu wa ta'ala, silaturahim ingkang masmu'ah, ingkang mardiyah, lan estu-estu beto barokah lan faidah kagem kula panjenengan sedaya. Kala wau sampun kita mirengaken dawuhipun Kiai sekaligus Wakil Gubernur Provinsi Jawa Tengah Kiai Haji sapa wakil gubernur jenenge? Padahal aku mau ya disangoni. Ngono ya iso lali. Apa meneh sing gak disangoni? Gus Yasin, mboten Gus Yasin niku sedherek kula, dados kula nggih tenang mawon. Dados kula disangoni mboten mergo kula niku nggadah hak untuk mencoblos di Jawa Tengah, tapi mergo kula niku sederek. Lan nggih mboten patek pantes adoh-adoh tekan Kediri tekan kene gak disangoni. Mugi-mugi napa ingkang dipun dawuhaken kalian Gus Yasin estu-estu saged migunani lan manfaati kagem panjenengan sedaya. Iki acarane apa to, Pak? Oh nggih, ngapunten nggih. Masyaallah. Lek ngoten nggih malah penak. Lah paling penting niku piye amrih awake dhewe estu-estu mboten nemen-nemen nggelakaken ingkang dipun kholi, syukur-syukur estu-estu maremaken lan nglilakaken dhateng manahe ingkang dipun kholi sedaya. Pokok sedaya putra wayah Mbah Muntaha mugi-mugi kalubren barokahe, kalubren karomahe, lan mugi-mugi kepulungan ngilmune. Sedaya mawon duka putra sing asli, duka putra wayah santri. Mugi-mugi sedaya pikantuk barokah Mbah Muntaha. Lah wong diundang kok diundang khataman Quran. Wong kula niku mboten hafal Quran. Kula niku prasa kula nate melu ngapalne Al-Kafirun niku lho gak apal-apal, Pak. Prasa kuwi wis amen badbut-badbut ae. Ora teko-teko nggon. Ha ngimami sok-sokan maca Al-Kafirun. Ora teko nggon. Iki kok prasaku kok panggah bulet, iki kapan rukuke? Mugi-mugi sedaya mawon ingkang sami khatam estu-estu dados sangu, dados pepadang milai wonten donya niki ngantos dumugi akhirat mangke. Keranten pancen Quran niku nggih berat. Quran niku berat. Al-Quran niku laka aw alaika. Yakni hujjatun laka aw alaika. Quran itu bisa jadi menjadi suatu hal yang membanggakan kita di hadapan Allah Subhanahu wa taala, tapi Di sisi yang lain bisa jadi Al-Quran itu menjadi masalah bagi kita. Keranten pancen innallaha subhanahu wa ta'ala yarfa'u bihadzal Qur'an aqwaman wa yad'u akharin. Mergo pancen Pangeran niku ngangkat derajate wong kelawan lantaran Al-Qur'an niku ya pirang-pirang, tapi di sisi yang lain Al-Quran juga menghempaskan kita, membuat kita tanpa daya di hadapan Allah Subhanahu wa taala niku nggih sering terjadi. Saimut kula, ini iling-ilingan mawon nggih. Keranten kula kadung kakean jagongan. Kakean jagongan sing kaomongne kakean, dadi akhirnya kula dhewe nggih malih bingung. Tapi sailing kula, ten mriku niku beberapa syarah. Misalnya kados wonten At-Tarhib wa Tarhib. Misalnya dikatakan ai innallaha yarfa'u aqwaman wa yadau akharin. Sing badhe kula bahas itu siapa yang pada akhirnya bermasalah gara-gara Al-Qur'an. Ternyata adalah man lam yu'min bihadza niku maklum ana wong ora iman kelawan kahanane Al-Qur'an sebagai al-mu'jizah al-mustamirah ala ta'aqubil ahwali wal azman, cara bahasane Imam Ghazali. Imam Ghazali ngarani Al-Qur'an niku istimewa banget mergo Quran kuwi mukjizah sing mustamirah ala ta'aqubil ahwali wal azman. Sebuah mukjizat abadi yang mampu menjadi solusi dalam setiap kondisi dan era. Niku Al-Qur'an. Niku Al-Qur'an. Tapi jane ten mriku niku Imam Ghazali nggih nambahi wa yassarahu subhanahu wa ta'ala, dan dibuat mudah oleh Allah Subhanahu wa taala lidzikri hatta stadharahu sigharul wildan. Quran itu dibuat mudah sedemikian rupa sampai kemudian bisa dihafalkan oleh banyak orang, sampai cah cilik-cilik ya akeh sing ngapal Al-Qur'an. Makanya sing gerang-gerang tuwek-tuwek kaya kula panjenengan iki ora apal, ya asline jan memalukan asline. Asline. Jenengan kali kula ini kan padha-padha wong tua sing nunut anak. Ora apal ning piye amrih anake apal, njur selamat. Nggih ta? Lah sakniki lho gak usah apal saiki. Man qara Al-Qur'an, iki dawuh Kanjeng Nabi niki. Niki dawuh Kanjeng Nabi, man qara Al-Qur'an wa amila bihi albasahullahu walidayhi tajan yaumal qiyamah. Ana bocah iso maca Quran, ana bocah iso maca Quran, mergo kambek wong tuane iku pancen di sekolahne utawa di ngajekne Al-Qur'an, banjur iso ngamalne Al-Qur'an, albasahullahu walidayhi tajan yaumal qiyamah. Sesuk iku wong tuane sing mulya ning ngarsane Allah Subhanahu wa taala. Dia akan diberi mahkota sing dauhu ahsanu min daui syamsi fi buyutid dunya. Sing padange luweh bersinar daripada pepadange srengenge nang donya. Padang banget. Iku wong tuane. Fama dhannukum billadzi amila bil Qur'an. Terus banjur kaya apa istimewane bocah-bocah sing menguasai Al-Qur'an dengan baik. Oh, dadi awake dhewe sing kula kali jenengan iki padha, Pak. Wis ora apal, wis gak omongne. Paling pol maksimal ade cara ngimami iku surate mek loro tok. Lek ora An-Nas, Al-Falaq, Kulhu. Wis kowe telu-telu ya, telu. Muawidaten wis apal kuwi. Wis, iku mau undakne sitok engkas apa ngono wis alamat gak teko nggon kuwi. Lah, tapi ade duwe anak-anak sing iso diamankan, ya, diamankan di sekolahne, dititipne Pak Zuhri Wafa, dititipne ning ngene Pak Fahmi dan lain sebagainya, dikon ngapalne Quran, dikon belajar Quran sing tenan, ning awake dhewe katut slamet. Bahkan niki mumpung iling nggih, mumpung iling. Bahkan saimut kula, Imam Qurtubi dalam tafsirnya niku meriwayatkan satu hadis sing unine ngeten. Man qara Al-Qur'an wa talahu wa hafidhahu, ana wong belajar maca Quran kanthi apik, kemudian mampu mendalaminya dengan baik, syukur-syukur iso ngapalne sing tenan. Adkhalahullahu jannah. Adkhalahullahu jannah. Ana bocah kok iso maca Quran, mampu menghayati apa yang ia baca, kemudian mampu menghafalkan Al-Quran itu dengan baik, mesti mlebu surga. Adkhalahullahu jannah. Mesti mlebu surga. Sing ora sing ceritane gak kuwi, terusane iki lho. Wa syaffa'ahu asyaratan min ahli baitih. Wa syaffa'ahu asyaratan min ahli baitih. Dia punya kemampuan nyafaati keluargane jumlahe 10 sing kullun minhum qad wajabat annar. Kullun qad wajabat annar. Yang masing-masing dari keluarga tadi itu, 10 orang dari keluarga tadi itu, kabeh iku tulisannya bathuk-bathukane iku mampir neraka, ora ketang diluk-diluk ngopi-ngopi ning neraka. Niku iso disafaati kambek anak keluarga sing apal Al-Qur'an. Wah, niku madhabe awake dhewe, Pak. Ya. Madhabe kula jenengan niku wis ora apal tapi duwe anak apal. Wah, mantap. Sami kula jenengan sami, anak kula apal, Pak. Anak kula apal, makanya kula gak patek wani-wani. Iki sok sing nyafaati aku. Iki sok sing nulungi aku. Aku ya wis tenang ae, wis pokoke. Perjuanganku piye ampe bocah iki apal. Wis alhamdulillah saiki apal. Titik wis. Aku katut selamat. Iki janjine Kanjeng Nabi gak tau ngapusi. Wis beres. Kak terusne wau. Kula terusaken. Aku mau kan nyeritakne bahwa ya memang luar biasa sekali Al-Qur'an. Pancen ket biyen ngoten niku. Qur'an pancen mukjizah top-topan. Makanya cara jenengan tau, jenengan ning Purwodadi enek wong burdahan ora to? Enek ya? Ono, Mbah? Burdah kenal? Oh iya, bagus. Lek mboten kenal kan salah pengurus NU model-model ngeten iki. Lah, saestu. Pancen Qur'an istimewa tenan. Cara burdah kan bahasane piye? Damat ladaihim fafaqat kulla mu'jizatin minan nabiyyina idz ja'at walam tadumi. Kok ora nek sing ngapal to wong gumun wong dadi wong burdah ora apal, ya Allah. Wis Quran gak apal, burdah gak apal. La ilaha illallah. Tapi mboten ana, pokok panggah NU, Pak. Artinya memang Quran itu memang mukjizat yang bersifat abadi, Pak. Ndak padha ambek mukjizat-mukjizat liyane. Di mana mukjizat-mukjizat para anbiya terdahulu itu ketika beliau kapundhut, beliau dipun sedani kalian Allah Subhanahu wa taala, mukjizatnya entek. Quran iki ora, Pak. Quran iki terus, Pak. Quran iki jalan terus. Makanya sampai bahkan Nabi ndawuhaken setunggaling hadis qudsi. Sing populer banget wangger kiai, wangger kiai apa meneh kiai Quran mesti apal kabeh. Man syaghalahul Quran wa dzikri an mas'alati a'taituhu afdhala ma u'ti sailin. Angger wong apal, kecuali wong Purwodadi mbuh-mbuhan kowe. Aku yo, tapi kuwi kabeh wong apal. Kamu sarai apal, Mbah? Piye? Sarai piye, Mbah? Sarai, Mbah? Eh? Lah, aku ya apal Mbah sarai to, cuma anggap aku gak apal ngarang padakne wong Purwodadi ya. Niku teng Sarah lek kula mboten keliru lho nggih. Tapi bisa dipertanggungjawabkan ini, Pak. Wah, aku ado-ado kok Kediri kok sampai keliru jan memalukan tenan. Lha saestu ay man akafa ala qiraati man akafa ala qiraati kalami wa hadatsani bi alfazi wa tilawati kitabi manahtuhu ma yurid wa wahabtu lahu ma yatamanna wa sahhaltu asirahu. Positif kuwi ngono kuwi. Ana wong sing mati urip ngopeni Al-Qur'an sampai gak tau ndonga nang ngarsane Allah Subhanahu wa taala. Wis pokoke dresan tok acarane. Tenang. Semua harapan dan cita-cita dan kesulitan akan selalu diberi kemudahan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wis ta lah, wis pokoke sing total pokoke. Awakmu sekali ngedep Al-Qur'an pun in hadzal Qur'an maidatullah. Quran ini prasmanane Allah Subhanahu wa taala. Faman dakhala fihi fahuwa amin wa man ahabba hadzal Qur'ana falyubshir. Quran ini prasmanane Pangeran. Awakmu mlebu rono warek-warek. Awakmu mlebu rono positif warek, aman, terjamin. Kok awakmu duwe ati sing kecantol kelawan Al-Qur'an, sudah tidak ada yang perlu lagi kamu susahkan. Kowe kok wis nyekel Quran kok jadi iso susah, berarti pancen ket awal wis keliru lekmu ngaji. Ana bocah-bocah iki santri pondok apa jenenge iki? Fadlullah iki sing do belajar ngapalne Quran, belajar candak cekel Al-Qur'an, kok jek iso susah. Apa maneh susahe babakan donya. Berarti pancen ket awal kleru lekmu. Lekmu ngaji pancen kleru. Muga-muga kabeh kefutuh ambek Allah Subhanahu wa taala. Atine muga-muga dibuka kabeh. Tapi ya aja mek ngaji Quran tok. Kula nembe wingi, minggu iki lho cerita kalih niki lho, Mbah Ulil niki. Niki tiyang Demak niki guru kula mbiyen. Tapi cik populer kula. Kalah getih DM. Lek ngalimi tetep ngalim piyambake, tapi kalah getih kalih kula. Kula cerita. Saiki ku, Pak, gak padha kambek zaman kuno. Zaman kuno iku jarang wong apal Quran. Tapi wong nyekeli Quran ini zaman kuno luar biasa akeh. Saiki akeh wong apal Quran ning ora iso ngamalne Al-Quran. Mergo pancen keliru memahami hadis khairukum man ta'allamal Quran wa 'allama. Orang terbaik di antara kita itu adalah orang yang mau belajar Al-Quran sekaligus atau kemudian mau mengajarkan Al-Quran. Anggite nek wis iso maca Quran kanthi bener, mariku dhek pantes mulang. Wis iku adalah generasi terbaik dari umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iku keliru, Pak. Gak ngono kuwi, gak semudah itu, Bro. Gak ngono kuwi. Iku angger mok delok ning sarah ndi ae to, mesti khairukum man ta'allamal Qur'an, ay man jahada nafsahu bihifdzil Qur'an. Orang yang habis-habisan. Orang yang secara total menghabiskan masa kecilnya, menghabiskan waktunya untuk menghafalkan Al-Quran, wa fahmi ma'anihi wa tafsiri ayatih, kemudian mencoba memahami dengan benar makna-makna daripada Al-Quran, memahami dengan betul tafsiran-tafsiran daripada Al-Quran. Iku man ta'allam Al-Quran. Jadi nek awakmu iki apal tok, urung sampai paham maknane, ora mudeng, apa maneh tafsirane, urung dadi kowe khairukum, urung mlebu kowe. Baru wa alama summa yu'allimuhu ghairah, kemudian baru dhek kados Pak Zuhri, kados Pak Fahmi buka pondok, wa yuwaddihu mujmalah, mengajarkan cara bacanya, mampu untuk menjelaskan mana ayat-ayat yang mujmal, mana yang mufassal. Lho, Quran kan rata-rata ayat yang mujmal, misalnya aqimus shalah wa atuz zakah. Lam yufassilillahu subhanahu wa ta'ala kaifiyata. Awakmu kan andalane kan biyen kaifa kaifa ngono to zaman ning pondok. Iya apa eh? Lah, Mbah Bisri lho senengane kaifa kaifa tok. Bahasa Arab isone mek kaifa tok. Eh. Lah iya to, Mbah? Aqimus shalah wa atuz zakah. Lam yufassilillahu subhanahu wa ta'ala kaifiyata ada'i shalah wa ita'iz zakah. Allah sama sekali tidak menjelaskan bagaimana cara kita sholat, bagaimana cara kita membayar zakat. Fa'atatis sunnah, kemudian datanglah hadis wal asar, dawuh-dawuh para sahabat, wa aqwalul ulama, dawuh-dawuh para ulama, bi kaifiyati adaihima. Datanglah hadis, dawuh-dawuh sahabat, dawuh-dawuh para ulama yang menjelaskan ngene lho carane salat, ngene lho carane zakat, ngene lho carane poso, dan lain sebagainya. Kiai Quran iku kudu ngono kuwi, Pak. Maksudku ngono lho. Untuk menjadi khairukum iku kudu ngono kuwi, summa yad'u ilan nasi bil summa yad'u an-nasa ilal amali bil Quran. Summa yad'u nasa ilal amali bil Quran. Kemudian mengajak masyarakat secara umum untuk mengamalkan Al-Quran dengan baik. Ora cukup, ora mek apal-apalan tok. Artinya awakmu jok pisan-pisan pamit boyong mergo awakmu wis apal, gak cukup. Wali santri pun juga harus tahu tentang itu semua. Wah, anak kula pun beres nih, Gus. Badhe kula pendet saking Pondok Fadlullah, badhe kula boyong, boyong gundulmu amoh. Engko dhisik, Pak. Iso dadi masalah iki. Lho nggih saestu niki, iso dadi masalah iki. Jangan dulu, matur dulu teng ngene Pak Zuhri, nuwun sewu Kiai. Napa yoga kula mpun wancine mantuk ya? Oh, engko dhisik, wong cukup iki. Ini masih banyak yang akan kita sempurnakan. Nderek mawon pun ora usah dadak nggawe ide dhewe. Waduh, kula rencana kula ngeten ngeten ngeten. Wis, sekali anakmu mau santrekno, selamanya anakmu tetap santri, Pak. Alaqah bainahum wa baina masyayikhihim, bainahum wa baina asatidihim. Itu harus panjenengan dukung, panjenengan support. Hubungan yang terbangun antara putra-putra panjenengan sebagai santri dengan kiainya itu harus terus panjenengan dukung. Panjenengan derekno mawon. Pun positif niku. Nek Quran niku mboten saged, Pak, pisah kalih ngaji niku mboten saged, Pak. Oke, bahkan Nabi natos dawuhaken, afdalu ibadati ummati tilawatul Quran. Sepakat kula. Ibadah paling istimewa saking umat Mbah Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku maca Quran. Maca Quran. Tapi Kanjeng Nabi nggih nate dawuh, Pak, huduru majlisi ilmin iku afdalu min salati alfi rakaah wa min iyadati alfi marid wa min syuhudi alfi janazah. Sampean budal ngaji, ngaji untuk memahami ahkam diniyah, untuk memahami masya Allah subhanahu wa ta'ala wa rasuluh, untuk memahami syariat-syariat Allah subhanahu wa ta'ala dengan baik, dengan tepat, itu jauh lebih baik daripada ganjaran jenengan sholat sunnah 1000 rakaat. Luwih apik tinimbang jenengan ngendangi wong lara jumlahe 1000, luwih apik tinimbang ganjaran jenengan takziah ning tanggane jumlahe 1000. Akhirnya wonten sahabat matur, qila lahu wa min qiraatil Quran ya Rasulullah, dan apakah ngaji memahami ahkami diniyah, hukum-hukum agama itu juga lebih baik daripada baca Al-Quran? Jawabannya Kanjeng Nabi pun, hal yanfa'ul Quran illa bil ilmi. Bagaimana kita bisa memanfaatkan Al-Quran tanpa ngaji? Boten saged, Pak, boten saged, boten saged. Mengane pun talah, lek babakan Mbah Yai Muntaha ingkang dikholi malam hari ini mboten perlu dibahas, Pak. Niku pun beres. Sing perlu dibahas niku awake dhewe, Pak. Lek niki pun beres, Pak. Idza mata ibnu Adam inqata'a minhu amalu illa min salas. Wong ini wis mati, Pak. Semua amalnya terputus kecuali tiga hal, sedekatin jariyah. Mbah Yai niki sing disedekahne pun kathah banget, Pak. Lemah sing kudune digawe anak putu, digawe seneng-seneng, digawe gagah-gagahan, pun dijariyahne kanggo santri-santri. Wa ilmin yuntafa'u bihi. Beliaunya sudah sedo, Pak. Tapi bendino apa yang beliau ajarkan di awal sampai hari ini tetap diteruskan oleh putra-putra santri. Ora mandek, Pak. Wa waladin sholihin yad'ulah. Lah, contohnya putra-putra ngeten iki masih bentuke nuwun sewu kaya Pak Zuri ngeten iki. Nyatane yo cek nyempatne ngekholi barang. Ndongakne. Lah iya to, Pak. Wis luar biasa, Pak. Luar biasa. Mbah Muntaha aman. Sing gak aman awake dhewe, Pak. Paham ora? Sing gak aman awake dhewe sok nek mati. Iki sing ngekholi yo gak jelas. Paham ora? Sing ngekholi gak jelas, amal ya jelas ora duwe, ya to, jelas kuwi. Amale adis mek nunat-nunut tok. Ilmin yuntafa'u bihi. Ilmu apa yang pernah kita berikan kepada orang-orang itu? Gak jelas, Pak. Sing perlu dikholi dhisik malah awake dhewe iki lho, Pak. Lah, iso malah ngadatne khol sadurunge mati lah awake dhewe. Tenan, iki wis medeni, medeni tenan. Kok dikholi? Awake dhewe iki khatam ya. Misalnya kok khatam, artinya dipendet oleh Allah Subhanahu wa taala. Mbuh-mbuhan nek senang isi ora. Tapi alhamdulillah bojo kula pun gak wanti-wanti tenan. Dik, tenan, aku nek mati sak wayah-wayah, tulung, Dik. Pas jenazahku digotong, nangis, Dik, diluk eh. Ki pantes-pantes. Aku yo rada wedi lho, Pak, tenan nih eh. Ki pantes-pantes. Iku lek sampai sampean gak nangis menjadi pertanyaan banyak orang. Tenan nih eh. Sampean koyo gak kelangan iki yo masalah tenan. Bojo wis gak nasihati tenan, gak wasiati tenan. Tenan, nangis, Dik, iki pantes-pantes. Ya paling enggak ya piye lah. Lan kok nek ana pertanyaan, niki sae napa mboten? Sampeyan yo jawab sing rada semangat, sae ngono. Ten Mas yo sampean gak ikhlas gak apa-apa, sing penting tegas. Mergo tegas awake dhewe dadi seksi ning donya, iku nyebabi malaikat ya geter. Nggih, selamat jenengan wis selamat wis dadi santri NU, manggone nang Jawa, pun manggone nang Indonesia. Selamat, selamat. Eneke wong rikuan, wong sungkanan. Sak pira ruwetmu nalika jenazahmu diangkat, terus ana wong takok, mudine takok, jenazah niki sae napa mboten? Jawabane insyaallah tetep sae. Mergo sungkan. Iki arep jawab asline no gak penak. Tapi prakteke niku tetep menjadi catatan di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Makanya aku paling geting nek enek wong ngarani ngene. Wis ora penting omongane wong. Omongane wong gak penting, sing penting Pangeran. Wis hubungan wis awak, wis aku pokoke mbek Pangeran, ora usah tangga-tanggonan. Gundulmu amoh. Ora iso. Sekali amalmu apike gak karuan. Amalmu apik kaya apa, tapi kok nalika jenazahmu digotong kok moro-moro, jenazah niki sae napa mboten? Awon misale. Lho, niku malaikat langsung busek semua amal panjenengan. Mergo inna jawami'a awamirillahi subhanahu wa ta'ala tarji'u ila khaslataini. Niki sing dawuhaken Mbah Nawawi, Pak. Mbah Nawawi Al-Bantani dalam beberapa kitabnya. Inna jawami'a awamirillahi subhanahu wa ta'ala tarji'u ila khoslataini. Semua perintah Allah Subhanahu wa ta'ala itu intinya mek loro tok. At-ta'zim lillah wa syafaqah li khalqi. Bagaimana kita menjaga hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala, kemudian bagaimana kita menjaga muasyarah kita, pergaulan kita, sosial kita terhadap sesama, dan bagaimana rasa sayang yang kita tumbuhkan terhadap sesama. Niku sing paling penting. Lho, saestu, mbok oh enggak omong nih gitu. Sakniki apa, Pak, ayatnya, Pak, lali aku. Innalladzina yatluna kitaballahi, innalladzina yatluna kitaballahi wa aqamus sholata wa anfaqu mimma razaqnahum sirra wa alaniyah yarjuna tijaratan lan tabur. Wong gelem deres Quran, wong gelem maca Al-Quran. Lho, aku masuk gak apal yo rada apal, Pak, kaya awakmu ngarang e. Mau aku gak kayak ya malah siswi, malah menganggap gak apal tenan. Gak apal gak diundang rene aku, ngawur. Lah tenan ngarang awakmu. Wong gelem maca Quran, prakteknya gak cukup, wa aqamu shalah iku urusan Pangeran kabeh. Maca Quran, deres Quran, sregep nglakoni salat. Tapi tetep wa anfaqu mimma razaq. Eh? Wa anfaqu mimma razaqnahum sirra wa alaniyah. Dan kemudian dia mampu, eh kok mampu? Dia mau berbagi dengan sesama. Yarjuna tijaratan lan tabur. Takok maneh ning Mbah Bisri. Mbah, yarjuna tijaratan lan tabur iku tafsirane piye, Mbah? LBMNO. LBMNO ini. Yarjuna tijaratan lan tabur. Niku cara Ibnu Katsir. Ayyarjuna sawaban indallahi la budda bi husulih. La budda min husulih. Yarjuna, ya mumpung iling iki, mumpung iling aku, tak pamerno ning sampean. Yarjuna sawaban indallah berarti dia sudah mengharapkan pahala di sisi Allah Subhanahu wa taala, tapi dengan ada koyat di situ. La budda min husuli, yang pasti akan ia terima. Tapi gabungan ndrese sregep, salate trep, kambek wong liya gati. Kambek sesama open aman. Lek cara tafsir Jalalain malah singkat maneh. Langsung ayyarjuna al jannah. Wis penak, cepet maneh. Cara Jalalain ayyarjuna al jannah. Beres, berarti dia mengharapkan surgane Allah Subhanahu wa taala. Beres. Tapi ya pancen gabungan ngono kuwi. Lah, bagaimana ini semua bisa kita lakukan? Syaratnya siji. Pokoknya cek isomu ku mek ngapalne Quran tok, terus ngaji. Aja mandek. Ngaji yo terus. Ngaji yo sik. Lek wong iso ngaji aja mulih. Nek misale moro-moro bapakmu rene, "Nduk, iki awakmu ditakokne kae lho, Nduk, anake Pak Camat kae lho, Nduk." Sik, Pak. Sik, Pak. Sik, sik, sik. Diluk, diluk, Pak. Gampang-gampang, Pak. Gampang. Wis to. Kak rampungane iki engko beres. Beres wis to. Mundak larang kowe. Lah, aku kan tau cerita mbak Mbah ya. Pas nang Ploso. Enggak nang Ploso lho, Mbak. Nang Ploso kan awake dhewe kan tau gak ceritani. Man. Man ta'allama al-Qur'an adumat qimatuh. Ya ora? Man ta'allama, ini dari Imam Syafi'i ini. Man ta'allama al-Qur'an adumat qimatuh. Wis to, Nduk, ora usah khawatir, ora usah gupuh awakmu. Pokok awakmu jek gelem ngaji Quran, mundak-mundak regamu. Wis to. Siapapun yang akan bahasa Indonesia ini dodok ya, Bapak? Oh, menotok ngarang. Mbah Bisri ya ngawur, mengetuk pintu. Siapapun yang akan mengetuk pintu orang tuamu untuk kemudian melamarmu, pasti akan meningkatkan kualitasnya. Artinya orang sembarang wong wani ndodok lawange bapakmu. Ngerti nek awakmu iki santrine Pak Zuhri, iki apal Quran, iso ngaji tenan. Sing ndodok iki ya mikir, paham ora? Cara Banser ya pimpinane lah ya. Eh? Cara Banser no pimpinane. Oh, ora mungkin amatir-amatir, gak mungkin eh. Komandan lah eh. Komandan Banser minimal ngono-ngono kuwi lah. Lah tenan. Wa man takallama fil fiqhi, kaya Mbah Bisri ngeten iki. Wa man takallama fil fiqhi nama qadruh. Wong sok-sokan gaya-gayanan ngomongne babakan fikih ngono tok ae, langsung mundak derajate. Ya kaya Mbah Fikih, kaya niki Mbah Bisri niki. Ngalor ngidul nggawani asilah-asilah bahtsul masail. Wah, wong nganggepe ngalim, padahal nggih ya ngalim insyaallah, tapi ya wallahu alam. Aku ya gak ero aku eh. Aku ya gak ero. Tapi pancen ngono dari Imam Syafi'i, wa man takallama fil fiqhi nama qadru. Wa man kataba fil hadis qawiyat hujjatuh. Orang yang menguasai banyak hadis, maka dia kuat hujjah. Kuat hujjah. Wa man nadhara fil lughah raqqa tab'uh. Orang banyak menguasai bahasa, banyak mengenal kebudayaan, maka dia memiliki kepekaan yang lebih. Iya toh, wong iso bahasa kae, ngerti budaya kae, maka dia memiliki kepekaan. Wa man nadhara fil lughah jazula ra'yuh. Orang yang mau belajar, wa man nadhara fil hisab, wa man nadhara fil hisab jazula ra'yuh. Orang yang paham hitung-hitungan, paham matematik dan lain sebagainya, dia biasanya memiliki kecerdasan yang lebih. Tapi wa man lam yasun nafsah lam yanfa'hu ilmu. Wong sing gak iso ngrekso nafsune, gak iso njaga nafsune, gak iso ngalahne nafsune, maka ilmunya sama sekali tidak bermanfaat. Itu dawuh Imam Syafi'i. Dawuh Imam Syafi'i, makanya ngaji yo. Wis toh. Ya aku paham, misalnya kayak Imam Syafi'i dawuhne, la raiba annal jami' baina ta'allumil Qur'an wa 'allamahu mutammimun li nafsihi wa li ghairihi. Tidak ada keraguan sama sekali. Wong sing gelem belajar Quran pada akhirnya punya kesempatan untuk mengajarkan Al-Quran, berarti dia sudah mampu menyempurnakan, meningkatkan kualitas pribadinya, sekaligus punya kesempatan untuk membangun lingkungannya. Tapi aslinya paling penting gak kuwi. Nyapa awakmu kok kudu ngajimu sempurna supaya awakmu iso mulang liyane? Mergo terusane kuwi. Wa jami'un bainan naf'il qasir wan naf'il mutaaddi. Ini dari Imam Syarqawi. Mumpung aku kelingan. Aku mergo lali asline. Tapi mau mbuh gara-gara Mbah Bisri, barokah Mbah Bisri moro-moro iling aku. Daripada aku dianggap kalah Mbah Bisri, aku moro-moro iling. Lho, saestu. Tapi tenan, pokoknya bolo-bolo sing jo ngaji nang Fadlullah iki, tenan, ojo pisan-pisan awakmu mek ngaji Quran tok, ora banjur ora ngaji liyane, ora ngaji liyane. Tenan iki. Ma ubidallahu bi syai'in afdhala min fiqhin fid din, dawuh Mbah Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ora ana ibadah paling istimewa ning ngarsane Allah Subhanahu wa taala ngungkuli awakmu paham babagan fikih, babagan agama. Ora ana, ora ana. Positif niku. Oh, mangkane oh kok ibadah apa wae arep gegeran, arep jihad. Jihad iki gak apa-apane. Sekelas Abdullah bin Abbas sing mau tak wacane ya ta keampuane. Lah, mau kan tak wacane nang dhuwur keampuane Ibnu Abbas. Tengene Sayyidina Bisri radhiyallahu taala anhu. Sekelas Ibnu Abbas suatu ketika disuwuni pirsa. Ya Ibnu Abbas. Ya, singkatnya ngene, Su'ila Ibnu Abbas anil jihad. Wis gampangane ngono. Ibnu Abbas suatu ketika ditanya terkait masalah perang. Gampangane keutamaane perang. Ibnu Abbas jawabannya simpel. Hal adulluka ala ma huwa khairun minal jihad. Kowe gelem gak tak duduhi barang sing luwih istimewa ana ngarsane Allah Subhanahu wa taala ngungkuli perang? Ternyata napa ternyata? Tabni masjidan, monggo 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 pinarak. Iku mau tekan timbah. Oh, jihad ya, jihad. Lali aku. Tabni masjidan tu'allimu fihi al-Qur'an. Tenang, lali ku ono sing dieling-eling. Tabni masjidan tu'allimu fihi al-Qur'an wa sunnatan Nabi sallallahu alaihi wasallam wal fiqha fid din. Wal fiqha fid din. Kowe pengen ngerti barang sing luwih mulya tinimbang perang? Mangane aja amen ayo kita, ayo kita. Oh ya ayo, ya ayo ae. Ngaji yo sik, aja oh ya ayo ae. Wah, bocah jamaah gak trep perang semangat. Enek barang sing luwih istimewa tinimbang perang apa? Awakmu duwe tempat belajar di mana di situ kamu bisa mengajarkan Al-Qur'an. Wah, cukup kuwi tok, wa sunnatan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kesunahan-kesunahan Mbah Kanjeng Nabi, kemudian wal fiqha fiddin. Aja mok pedhot. Kadang tukang pidato ya mok pedhot. Lah, padha kambek kuwi mau, khairukum man ta'allama Al-Qur'an wa 'allama. Mandek, ora mok jelasne. Angger wong iso maca Quran, iso mulang liyane, kok gak iso. Dadi kaya Mbah Zuhri ngoten iki angel lho prosesnya. Mbah Zuhri ini kan wajahnya kan langkung sepuh tinimbang usiane. Apa masalahnya? Mergo pancen galih, Pak. Artinya banyak hal yang beliau korbankan untuk kemudian noto para santri, noto para murid, noto pondok. Akeh, Pak. Ora sok-sokan anggere iso bangun bangunan terus mulang. Gak, Pak. Wa akhiru da'wahum juga akhir-akhir ini mau ono rumah tahfidz dan lain sebagainya. Loh, bahaya, Pak. Bahaya sampean arep mondokne anak, delok dhisik iki pondok iki mbiyen sing gawe sapa, sing gawe kuwi santrine sapa, saiki sing nerusi sapa, muride sapa. Mergo al ilmu niku dinun. Fanzhuru aina akhadtumuh. Kamu harus mikir betul dari mana panjenengan mengambil ilmu itu. As-shalah din fa kaifa tusalluna biha. Sholat itu ya agama dan kamu harus tahu betul dari mana dulu panjenengan mengambil tata cara sholat itu. Fa innakum yus'aluna yaumal qiyamah. Fa innakum tus'aluna yaumal qiyamah. Karena panjenengan semua akan ditanya besok hari kiamat. Kowe mbiyen ngaji mbek sapa? Nyambung ora kan mbek Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam? Aja angger-anggeran ana wong iso maca, wong iso apal Quran, mau eloki gak iso, Pak. Delok dhisik sanade. Delok dhisik iki mbiyen santrine sapa, muride sapa, sambung ora kambek iki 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 sampai teko Mbah Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lu penting, Pak. Penting, aja cuma anggere ndelok, oh, bangunane apik, bangunane ketoke resik, wonge ketoke wah tertib, pakaiane wah sangat, serbane dawa. Aman ngentahi aku tak serbanan, malah kaya Mbak Sus ini. Kesel kok berarti, kok gak kesel ya? Kalau pun kesel nih. Pun lah, paling penting mugi-mugi Pondok Fadlullah niki estu-estu dipun paringi taufik, hidayah, inayah dari Allah Subhanahu wa taala. Lan para khatim wonten mriki, sedaya ingkang dumadi wonten mriki. Saking dzurriyah Mbah Yai Muntaha lan para khatim lintune, mugi-mugi dipun paringi istiqomah kaliyan Allah Subhanahu wa taala. Pondok niki mugi-mugi terus lestari, saged ngentasaken lare-lare ingkang benar-benar mu'tabar, benar-benar ahli ilmi, ahli Quran, benar-benar lare sing pancen madhep lan wedi dhateng Allah Subhanahu wa taala. Lho tenan, pancen Quran iku kudune ngono. Quran iku tek-tekane ngono. Iki terakhir, Pak, terakhir. Mumpung ini, mumpung ini. Terus. Kan enek bahasa kitabun anzalna ilaika mubarakul liyadabbaru ayati. Lah, lek liyadabbaru ayati kelas AD Mbak Ulil. Amatir-amatir paham ora? Tadabburul ayat. Mergo cara Hasan Basri, at-tadabburul ayat iku ittiba. Lek ittiba iku mek cukup fahmul ma'ani cukup. Mergo beda. Ammallahu subhanahu wa ta'ala sailingku nggih, iki sailingku. Tapi kilinganku iki, Pak, mesti ono kitabe, nek ora kethok aku wis to. Ammallahu subhanahu wa ta'ala tadabburul Quran li umumil ulama. Pokok angger rodok kiai, kudune ambek Quran wis paham. Rodok kiai ya cukup. Wis awak-awakan ini setengah kiai lah ya. Setengah kiai lah, setengah kiai, setengah gus, setengah dus. Iki rodok paham ambek Quran. Mergo li anna tadabbur niku lil fahmi. Tapi wa khassa atadzakkur niku bi khususil uqala. Bi khususil uqala. Li anna tadabbura lil fahmi wa tadzakkura menika lil ijlali wal khasyah, lil ijlali wal khasyah. Makanya artinya amatir-amatir kaya awake dhewe iki pangkate cukup tadabbur ayat, artinya rada paham mek ayat niku pun cukup, Pak. Tapi nek kelas-kelas atas, kelas mbah yai niku kelasnya pun tadabur, kelasnya pun tadabur nggih. Makanya niku lho, anggitmu kula mboten hafal Quran, mboten enten kitabe, tak kitabi, Pak. Kula wis duwe kitabe, nyapa aku kok gak ngapalne Quran, tak kitabi, Pak. Mergo pancen rata-rata sahabat biyen ora pati hafal Quran. Sahabat lho iki nyanding Mbah Kanjeng Nabi. Di mana Mbah Kanjeng Nabi adalah piantun ingkang dipun turuni Al-Qur'an. Beliau-beliau yang nyanding. Cara Imam Bukhari ini wong papat sing fi hayatin Nabi sallallahu alaihi wasallam yajma'ul Qur'an bi kamalihi. Namung tiyang papat sanga sahabat Khazraj, mek wong papat tok. Dari 125.000 sahabat yang dimiliki oleh Rasulullah. Mek wong papat tok. Lah aku yang melu semua kae malah, paham ora? Eh? Ngeten ngeten ngeten. Ngeten. Mengko teng kitab niku ngeten. Teng kitab niku bahasane ngeten. Li anna sahaba pancen yaktafuna bi ba'di suwar wa yastaghiluna bil amali bi. Karena para sahabat itu memang merasa cukup dengan hanya sedikit surat-surat yang beliau hafalkan, kemudian sibuk mengamalkan itu. Sibuk mengamalkan itu. Makanya fa aksarus sahabat lam yakunu huffadan lil Quran bal kanu huffadan lil amali bil Quran. Maka para sahabat itu lebih sibuk untuk menghafalkan, untuk menjaga bagaimana mampu menghafalkan, mampu mengamalkan apa yang diajarkan oleh Rasulullah daripada sibuk menghafalkan apa yang diturunkan kepada Rasulullah. Intinya ngono intinya. Lah dhewe asli ora ono sibuk blas. Ya pancen bodoh ngono ae. Tapi ya demen wis ngono. Demen, Pak, iya Pak, wis demen. Demen kabeh wong ahli Quran, demen kabeh wong ahli ilmi, demen kabeh ahli sholat. Pun cukup. Nasi awake dhewe arep apa, Pak? Dihisab Pangeran, dihisab tenan. Gak selamat, gak selamat. Pak, pokoknya kalau biar, pokoknya sesuk keluar rencana kula, ini rencana, ini rencana, bisa jadi, bisa tidak. Pokoknya nanti kalau dihisab, ini rencana. Nanti dihisab Allah Subhanahu Wa Taala, ini kan la yazalu qadama abdin yaumal qiyamah hatta yus'al an arba. Tidak akan pernah bergeser kaki kita dari hadapan Allah Subhanahu wa Taala sampai kita lolos empat pertanyaan. An jasadihi fima ablah, wa an umrihi fima afnah, wa an ilmihi bimadza amila bih, wa an malihi min aina iktasabah, wa fima anfaqah. Wangel, Pak. Cuman kok mantuk-mantuk paham ya, Pak? Si arep tak terangne malah mantuk-mantuk. Sik to, Pak, tak terangno sik, aja gaya ngomong pokok dadi. Sesuk iku ana empat pertanyaan yang harus kita jawab dengan sempurna di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. An jasadihi fi ma ablah. Kowe mbiyen kaya gampang linu-linu iku. Mbok ge apa? Kowe kok kewesel awake, mbok ge apa? Kok sampai ora sempat tahajud, ora sempat jamaah, ora sempat budal masjid, nyapo? Wa an umrihi fi ma afnah. Kowe mbiyen tak kei umur sampai 70 tahun, mau entek ning ge apa? Iki nek jawaban ini gak marem nih. Lah jawaban kula nggih lek dalu kula biasanya nggih nonton bal-balan. Loh, siapa tahu jawaban itu dadekne ridhone Allah Taala, sapa roh? Loh, awakmu gak usah macak dadi Pangeran, ora usah aneh-aneh awakmu, eh. Ora roh awakmu yo. Lah, siapa tahu, oh iki luwih apik tinimbang kowe, bengi sampai isuk bangga ngrasani kancane. Loh, sapa roh? Jek lumayan aku ngrasani pemain bal sing aku blas gak kenal, eh. Gablek mentok koyo ngono gak gol. Lumayan toh. Wa an ilmihi bimadza amila bih. Kowe mbiyen koyo ngojah ngaji, ngapalne Quran barang. Apa yang kamu amalkan dari keilmuan yang kamu miliki? Kula kok ditakoki ngoten niku. Apalan kula kan kathah, Pak. Kula ditakoki ngoten niku, rencana kula, jawaban kula, kula ngapalne niki mboten sengaja. Barang ini gak sengaja, kudune mboten saged dihukumi. Lah, pripun, Pak, wong kula mboten sengaja? Pancen mboten sengaja kula niku. Kula niku manggon, urip, lahir, gede teng tengah-tengah pondok pesantren, Pak. Kula niku melek mripat kula, utek kula balik, mulai sadar. Ngarep kamar kula lalaran. Mburi kamar kula bocah dresan. Pinggir kamar kula bocah ngaji dan lain sebagainya. Apale kan gak sengaja, Pak. Lah terus moro-moro dihisab kan ya abot toh, Pak. Wah, ini mboten saged, ini ndak fair. Ya, dihisab itu kan ya orang yang berusaha kemudian sudah berhasil tidak mengamalkan lagi dihisab pantas. Lah awake dhewe lho, aku gak pengen kok. Aku wis moro-moro krungu apal-apal karepe dhewe. Mosok ya dihisab? Tapi ya rencana ya wallahu alam, muga-muga iso lolos. Ya muga-muga aku wis karo aku ya aneh. Terakhir wa ammalihi min ainaktasabah wa fima anfaqah. Ditakoki, kowe mbiyen koyo duwe duit. Kowe mbiyen koyo rada sugih. Iku lek mu golek kondi terus mau gawe apa? Golek tok iku ya satu pertanyaan, mau gawe apa iku pertanyaan yang lain. Lah lek kula mboten sempat pados. Kula cek ngrokok-ngrokok ngowah-ngowah wis dikeki ambek Gus Yasin. Wes, iku sing dihisab Gus Yasin lho ya, dudu aku lho ya. Aku gak nyapa-nyapa, aku ya gak njaluk. Aku mek batin, iki lek gak nyangoni aku kebacut. Nah. Mek ngono tok, batin tok. Lah lek digawe apa? Ya aku gak ero aku, gak ero. Jek urung ero. Ya paling gak gitu tuku kok apa-apa. Gak paham aku jan. Tapi hisabi bahaya. Makanya satu-satunya yang mungkin kita lakukan sebagai para santri adalah nalika dihisab, kula rombongane para mbah yai niku, Pak. Pun kula kak nderek niku mawon. Pun to, iling-iling mbah yai niku. Lho saestu, sampean tau manakipan ora? Manakipan kan nggih ngoten niku to. Mesti to. Dawuhe Imam Abdul Qadir Al-Jilani, dawuhe kan. Aku iki wis beres, pokoke muridku butuh aku kapanpun, jek urip wis mati ning ngarsane Pangeran butuh aku sing ngatasi. Guru wateke ngoten niku, makane kula kon dadi kiai mo. Nasibku dhewe gak jelas kok kon dadi kiai ngarang. Dadi kiai kayak Pak Zuri ngeten iki kan sok-sokan, hebat-hebatan. Lah wingi lek sampai didepi Pangeran, sik sik sik, aja mlebu surga dhisik. Tenang. Kiai kuwi warasatul anbiya. Ya ta? Ya ta? Al ulama warasatul. Mbah Kanjeng Nabi ku buka lawang surga. Iku Kanjeng Nabi pertama kali. Ana awwalu may yaftahu babal jannah. Aku iki wong pertama kali buka pintu surga. Iki dawuh Kanjeng Nabi. Praktek Kanjeng Nabi apakah yang masuk pertama? Tidak. Kanjeng Nabi diilikne ambek malaikat. Kanjeng Nabi, umatnya jenengan Kanjeng Nabi terus kuatas wonten neraka. Turun Kanjeng Nabi, cari-cari sing fi qalbihi adna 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 mim miskali dzarratin minal iman, diangkat, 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 diselametne, selametne. Lah kiai-kiai penggaweane ngoten niku, Pak. Ngapunten, Kiai, ampun mlebet riyen, Kiai. Nika santri-santri panjenengan. Pak, telatenono, Pak. Lah lek aku, Gus, nuwun sewu, menika santri jenengan. Oh, gak, santri mbahku kuwi, itu santriku. Gak melu-melu, gak melu-melu. Lah saiki lho, Pak, ya Kanjeng Nabi penak, Pak, mudun munggah, cek nyekel kunci, Pak. Lah aku. Lah mudun munggah wis tutup lawange piye? Wis kaitung dhewe, gak pikir dhewe. Iki lek sampai dikunci masalah iki, eh? Gak menarik duwe santri. Stop, stop. Pak Zuhri, pede dadi kiai. Ya alhamdulillah lah eh. Alhamdulillah sae. Pun lah, ngoten nggih. Kula kinten ngoten. Mugi-mugi guyon kula niki estu-estu dados silaturahim kang dipun tampi kaliyan Allah Taala. Lan mugi-mugi sekedhik nggih enten faedahe lah. Sekedhik-sekedhik mugi-mugi enten faedahe. Sing paling penting bolo-bolo kabeh do semangat. Ngapalne Quran iki gak angel. Aku yakin kuwi, Mas, aku gak tau ngapalne. Tapi aku yakin. Aku yakin, positif nih. Nggih, positif nih. Kula mbiyen nalika aku di umur 5 tahun, 5 tahun apa 6 tahun lali aku. Aku sampai gak sida mudun nih malan. Tapi kak cerita dulu ya, Ben. Dulu ya. Nalika aku mbiyen di pondok ini bapakku nang Blitar. Aku takok, sakjane oleh boyong ke pondok iki carate piye? Oh, kudu apal iki, mulai Kafi, Yasin, Al-Mulk, Waqiah, iki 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 iki. Kudu apal. Biasanya berapa berapa bulan? Kok bulan piye to, Mas? Neng kene iku minimal 2 tahun, Mas. Mergo ngapalne iki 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 iki. Wis akeh, Pak, kowe meh setengah Quran. Aku gak telaten, Pak. Agak dietno 3 sasi gak barno, Pak. 3 sasi gak barno dengan tujuan ndang mulih, Pak. Lah aku iku elek-elek ngene, Gus, ya, Pak. Artinya ngene maksudku. Aku biasa diladeni wong, terus di pondok nih di gua. Malah laden-laden awake dhewe. Remuk awakku. Aturane ngene downgrade iki. Wes gak aman nih. Kesuwen iki. Kak giatno, ternyata kambek kiai ini tetep gak oleh mulih, tetep kudu 2 tahun, jan kapusan tenan aku. Tapi maksudku ngene, ternyata ngapal ini gak angel. Permasalahannya adalah bagaimana kita mampu menjaga hafalan kita itu benar-benar mendarah daging. Cara bapakku wong apal kuwi. Iku koyok apal kambek jenenge. Lek urung koyok apal kambek koyok jenenge, iku gak iso. Misalnya awakmu turu rowo disewaduk. Eh, jenengmu sapa? Mesti langsung nyebut Kausar. Wes gak mikir blas. Gak mikir blas. Apal ngono kuwi. Apal kok cik ya Allah, ya Rabbi, ya Karim. Astagfirullah, ya Allah. Es, gak. Kuwi gak apal jenenge. Kuwi jenenge gak apal kuwi. Kuwi jenenge gak apal mlindur. Gak enek ngono. Iki cara bapakku. Cara bapak lho, iya to, Pak. Niki khodame bapak kula niki. Bapak kula niku mboten nampa blas model ngoten niki. Mboten nampa blas kok. Biyen zaman sorokan Alfiah misalnya. Kok mub mub ya Allah, mub mub jot ngene ya. Malah ganggu waktuku awakmu. Malah aku dianggap ganggu waktune bapak mergo setoran tapi gak lancar. Makanya sing paling penting muga-muga iso dijaga kanthi apik. Mergo masalu sahibil Quran kamasali sahibil ibilil muaqqalah. Wong nyekel Quran iki kaya wong duwe unta sing dicancang. Dan jenenge Quran iku asyaddu tafallutan. Asyaddu tafallutan. Quran iku luwih gampang ucul tinimbang unta sing wis mok jiret. Unta wis mok jiret iku jek kalah gampang ucul tinimbang Quran. Makanya aja pisan-pisan awakmu kumo wani ana dina awakmu gak ndres, ana dina awakmu gak tadarus, ora ngiling-ngiling Al-Qur'an. Muga-muga Al-Qur'an. Iso dadi sangumu sampai teko ngarsane Allah Subhanahu wa taala. Pun kula kinten cekap niku, akhiran ngapunten sedaya mawon, khususnya dateng sedaya keluargane Mbah Yai Muntaha, kula nyuwun agung pangapunten. Akhiran wal afu minkum, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ridallah wa li khusli maqasidina wa bulhi amalina واستجابة أدعيتنا وغفران ذنوبنا يا الله، ولحضرة النبي المصطفى سيدنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم، جميع آله وأصحابه وأزواجه وذريته، جميع الأنبياء والمرسلين، ملائكة المقربين، أولياء والشهداء الصالحين، جميع من أهدينا الفاتحة لهم، جميع مشايخنا، مؤلف كتبنا، كل من أجازنا، وخصوصا جميع مشايخ هذا المعهد يا الله، ومن انتسب إليهم من أصولهم وفروعهم ومشايخ وأصحابهم ومن كبر حواليهم وجميع طلبة هذا المعهد، شيء لله ولهم الفاتحة. العالمين الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين ولجميع المسلمين يا رب العالمين، إنك أنت الرحيم. اللهم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، وتب علينا انك انت التواب الرحيم. ربنا يا ربنا يا الله، انا نسالك بحق صلاه الفاتحه المعظمه والسبع المثاني والقران العظيم ان تجعلنا من اهل الخير، وان تعاملنا معاملتك لاهل الخير، وان تعطينا كل خير، وان تفضل علينا بكل خير، وان ترزقنا كل خير، وان تحفظنا في ديننا وانفسنا، اولادنا، ازواجنا، تلاميذنا، اصحابنا، اخواتنا من كل فتنه ومحنه والضير، انك ولي كل خير، متفضل بكل خير، مؤتي كل خير، مانع كل ضير، يا ارحم الراحمين. ربنا يا ربنا يا الله، ارزقنا واولادنا وتلاميذنا يا الله، ارزقنا علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا حلالا طيبا نافعا واسعا ودعاء مجابا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا. يسر لنا، يسر لنا ولا تعسر علينا. تمم بالخير، تمم بالخير، تمم بالخير، يا ميسر كل عسير، يسر مرادنا بفضلك الواسع. ربنا يا الله، لا سهل إلا ما جعلته سهلا، فأنت إن شئت جعلت الحزن سهلا. سهل أمورنا، حصل مقاصدنا، بلغ آمالنا. ربنا، ربنا يا الله، يا جميع العجائب، يا رد كل غائب، يا جميع الشتات، يا مقاليد الأمور بيدي، اجمع لنا حوائجنا، أسئلتنا، غائبنا، آمالنا. لا جامع إلا أنت، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. ربنا سلمنا، سلمنا جميعا من آفات الدنيا والدين، سلمنا من آفات الدنيا فتنها، سلمنا ممن نخاف نحاذر، بحق قولك سلام قولا من رب رحيم، سلام قولا من رب رحيم، سلام قولا من رب رحيم. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا يا ربنا يا الله، اجعل هذا المعهد معهدا مباركا نافعا مرضيا عامرا معمورا مستمرا من يومنا هذا إلى يوم القيامة، واجعل أهله يا الله، واجعل أهله من عبادك الصالحين، من عبادك العاملين يا رب يا الله، من أهل القرآن العظيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.